Ayo, monggo Mbak Rini. Sopo meneh nek ra kowe? Apa Yutarni? Cepet ngono malan. Ya monggo. Ayo monggo. Ya, kentongane Mas. Jonggrang piye Bandung Bandawasi ora neng sejenenge jonggrang kok ora cacek-cacek mong piye Bandung Bandung ora neng iki wis kewengan lo Bandung saya wengi saya penak kaya kaya mangkono aja kaya mangkono to Bandung Bandawasi lire penak ling ngrungokke ora sumrumeng pikire iki jam piro to Bandung oh, jam loro Jonggrang piye Bandung? Moh, kowe galak sithik no. Jonggrang kok lemes piye? Ayo. Cepakan wis niki duren enten. Lah kowe iki ngopo? Kok ngitung perkara gedang karo duren. Jonggrang piye Bandung Bandawasa? Nah. Mengenai niki mengenai. Nah, iya mengenai Bang. Sawang sing kanthi permono. Wadya balamu mblasah ya babatan pacing. Kakangmu prateng praloyo wong tuamu mati ana unen-unen yen nganti aku bisa bedah marang negaramu tegese aku kudu bisa mboyong marang putri manuta jeri kala semono aku nandu tresno karo kowe wis suwe aku tresno karo kowe ning wadene kowe ewa karo aku gane negaramu bedah kowe dadi putri boyongan manuta tak boyong ning negaraku kowe piye Bandung Bandawasa kowe tak dadekke ibune wong sak negaraku. Kowe arep seneng karo aku? Iya. Detik iki kowe arep seneng karo aku? Iya. Oh iya, Bandung. Ayo, Bandung. Tak tampa tresnamu Bandung bengi iki, Bandung. Gombil iki. Ora ngono kuwi. Jam 2 lho, Bos. Ora urusan, mau jam 5 bubar kok. Arep ngopo? Bandung Bandawasa? Piye? Kowe wis merjaya Kang Masku kelawan Rama ku kok banjur bar seneng karo aku ra sudi dadi bojomu Bandung Bandawasa. Kowe nampik karo aku ki mat golek sing kaya ngopo? Bandung Bandawasa aku ra tresno karo kowe opa, Bandung. Aku kurang bagus. Ora Bandung. Bandaku tumpuk matumpuk-tumpuk. Aku ra sulap karo bandamu Bandung. Kowe arep njaluk apa tak turuti? Watone ki kelakon dadi bojoku. Bandung Bandawasa. Piye? Yen pancane kowe tresno karo aku? Aku njaluk ning kowe kudu nyembadani apa sing dadi penjalukku Bandung Bandawasa. Aja to rupane ning bondo donya nat yen to patine bugel kelakon saiki. Watone kowe gelem dadi bojoku. Yen kowe ora gelem nampa tresnaku, apa bakale kowe paludha paling peksa? Aku ora seneng karo kowe Bandung. Aja mbok peksa aku ora seneng karo kowe Bandung. Adat rupiyo sing wis wis terus-terusan iki mau kudune iki mau. Aku upamane iki wong tembok upama. Ketemu pisanan tresno barang sing lumrah. Sopo ngerti nek wis takon dadi bojoku tresnamu iki mau bakal tukul. Ora iso Bandung. Aku aja mbok rudo pari peksa Bandung. Aku ora tresno karo kowe Bandung. Tresno iki apa? Tresno ki mau urip jiwa kang luhur. Luhuring katresnanku mung sumendhe marang kowe. Aku lagi nyawang tungkakmu, ae aku gigit-gigit. Kowe lagi tungkak lho Bandung durung liya-liya. Mulane kuwi. Mulane kuwi. Aja mayah-mayah kaya ngono kuwi. Wah, aku ora mayah-mayah. Bandung, kowe njaluk apa wong ayu? Yen pancen tresno karo aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi kurang siji wae aku ra sudi dadi bojomu Bandung. Saguh apa ora Bandung? Ora usah nangis. Kowe ora usah nangis ya Bandung. Nangis ndasmu. Kaya ngene iki guyu kok lagi arep guyu mbok nangis ngono ora usah menjiwa. Coba guyumu kepiye? Mbok kewirangan aku sak. Rumangsa kewirangan. Hahaha.
yen pancen penjaluk umum kaya ngono tak turuti. Sawangen. Candi Sewu. Iya, Bandung. Apa sing dadi penjaluk kupi mau kudu mbok sembadani? Kurang siji wae aku rasuti dadi bojone Bandung. Iya Bandung Bondowoso. Iki bukti tresnaku kang gedhe marang kowe. Sing gedhe ora mung tekadku, sing gedhe ora mung tresnaku, ning liyane melu gedhe mergo aku tresna karo kowe. Apa kowe Bandung Bondowoso? Coba aku tak nonton sing gedhe pi mau Bandung. Jempolanku ki lho cantengen. Kok gething aku. Sawangen. Iya Bandung. Sawangan candi tingkeluk kaya ngono kae mergo kabeh tak wenehke marang kowe. Iya iki wujude candi ning aku durung percaya yen cacahe 1000 Bandung. Itungen. Kurang siji aku ra gelem dadi bojomu. Iya. Sisih kono kae ana 300. Sisih kene ana 300. Kok iki ana sing ireng elik banget iki apa to Bandung? Kuwi sing jenenge iki candi apa? Candi luwak iya. Candi luwak. Iki ana 300 dadi 600. Sisa kene ana 300 dadi 900. Sisa kene ana 90. Bandung. Piye? Kamangka penjalukku 1000 kurang siji wae aku ora sudi dadi bojomu. Bandung Bondowoso rungokno. Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi nanging iki kabeh kurang siji Bandung aku ora sudi dadi bojomu. Piye? Ora sudi aku dadi bojomu Bandung. Tesmak batok meripat melorok randet delok ingatasi mengatuamu mati kowe manuh paling lampe alus lawan katresnanku. Iya Bandung. Kowe ndawaki marang porong kawulo yang diso ngadiso kinen nutuk lesung dimene jagoni podok luruk ingka moko ki jam telui durung enek menyulek meripatku ingatasi kowe wong ayu ning jebul ayumu mung pupuran wiso nadianto kita ayu ning atimu letek kuli peceren bebudenmu. Yeah. Ngamen iki. Wanyal aku. Kayu ngene lho, ayu cantik lho aku iki. Letek ora cantik. Kowe aja marah-marah Bandung. Letek. Aku iya letek iki letek lho, Bos. Kok ketoke kole tekan ati tenan ngono lho. Kok gedhing aku. Banjur karemu piye Bandung Bondowoso? Ganggu gelepe 1000 kowe. Ya. Nah, iki nuruti Bu Prih karo Pak Slamet. Nggih. Bu Prih sampun, Bu. Ya. Bu Prih nang pundi? Oh, nggih. Pripun? Oh nggih. Sing nyanyake kula kangge. Oh, Bu Prih iki bendina nonton YouTube-ku. Nggih. Loro jonggrang pancen kowe. Ya. Tangan ora mbok kalah yen aku nandang asmara waspadakno prajuritmu kalah perang kowe mulo dadi wanita koyongan aku malungkong perang iki kanggo ku turun rampung bela pati kang Mas Prabu Kepala kang sedo labu ing wono segoro ya obat obat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku tuwuh
senti batawasa lara jeleng kereng manuto sun bundo garwo jaka bandung aku terbi bebono candi sewu sewengi kudu dadi iya jeleng kereng panyuwun otak kusti kowe ayu tenan ora mung kalah yen aku nandang kasmara waspadakno prajuritku kalah perang mula kowe ati wasi bapa yo kan saka bandung kowe aja malung perang iki kanggo kuduran rampong bela pati karo Mas Prabu Kepala kanggo sedo lapoe ono segoro kopat-kopat kowe wanita ngeparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarwaya aku duwe aji sakti Bantawasa lara jonggrang manuta sun bundha garwa Jaka Bernopo wong ayu candi sewu sewengi tutut hati iya jonggrang panyuwun uruti sampun matur suwun matur nuwun Mbak Rini nggih lan sampun ping pingi linanggap jenenganipun terah Bapak Karmidi lagi ping pisani.